Yo ngalah. Iki jenenge bapak Mumet anak pola bapak kepradah. Jan bener buah tidak jauh jatuhnya dari pohonnya kecuali digowo lowo pokalo. Riwe dandani bocah wong iki biji ya wis ra karuan sekolah ra karuan. Riwe yo. Kok nandi meneh bulan wae. Rene sik Bapak kok gemes banget karo sira. Hawane kok pengen ngumbah sira wae lah yo ngalah. Rene sik mlebu sik delok sira nang ndi Opo Pak? Sik dolanang tek-tek. Opo meneh? Seneni ya mesti. Wonten napa Pak kok undang-undang gaib? Nah, piye bocah nih? Ya kon Bapak tak takon. Sira wis sekolah seprono seprene bapak lek kerja awan bengi masih tak utang-utang kok sira sekolah sak penake dhewe priwe sira sehat kurang ngene nalare sehat kurang delok bijimu alpa sira 20 punjul kuwi nang ndi alah kok sekolah terus Pak dari sinten kok cok bolos kuwi beritahu kuwi Pak ngapusi Pak Guru ngirene. Cari Pak Guru. Alah nek niku kok wis ra iso ngapusi Pak. Kok cok bolos Pak. Tuku nang ndi sira? Pamite sekolah njaluk sangu. Malah ra karu-karuan. Bolose niku yo nang ndi yo mancing Pak. Alah. Sira kira tau mangkat kuwi mancing. Mancing nang ndi? Kok mancing nang sawah kono karo nang kali ngomong dijak kanca-kancane. Bapak wis le sekolah temenan kulo kalah mancing. Kok manut bapak jare sing penting seneng aja ganggu hobi. Kok yo milu mancing bapak yo mancing kok. Yo bapakku yo mancing ning bapakku yo ora lali. Wajibane sebagai bapak rumah tangga ngopeni mbokmu. Jadi kon nurut wong tua Pak, wong tuane mancing, yo anake mancing. Nek rapot karang gaib yo, garape yo wis temenan nek bijine elek kan berarti burung rezekine kok. Dadi ngene solusine nek sira sesuk kuwi semester loro tak les les privat kudu antar jemput bapak emoh sira masa depane kaya bapak. Mau apa nek les musuk les bareng ora iso bal-balan ra iso mancing ra iso dolanan tek-tek kok ngene. Lek dene sesuk misale sira ora iso mari ki ngapusi meneng mending tak pondoke nang Gus Thohir nang Madrasah Al Barokah Cangkrep kiyaine enom ning yo nalar
koncone apik bapak. Pokoke sira ra mari sesuk mondok nek semester loro ra ono perubahan akhlake sira ngapusi bapak. Moh nek mondok kok emoh wis ampun. Kok emoh mondok Pak nek mondok wis cetha rekoso Pak. Mangane angel, ra iso tulan, ra iso nonton TV, kon ngaji terus tekan sore. Emoh Pak wis nek wis mondok, nek kon mondok nyung emoh kok emoh. Wis mending les bae Pak tenan. Janji wis larak baleni meneh. Sesuk semester loro tak rajin. Emoh nek kon mondok menang. Mangane engko kepriwe, turune, klambine sing ngumbahi sapa Pak? Pokoke emoh. Wis les wae mau mondok wis janji semester loro kok rajin sekolah nek ra udan wong bocah di sekolah ki bener-bener men dadi menungso sing sesuk kuwi berguna iso ngenteni bapakmu nasibe luwih apik bapakmu bapak ra kepengin sira dadi wong sugih wong anu sing penting dadi wong sing berguna akhlake apik, adabe apik, iso ganteni bapak. Mireng boten. Bapak elek-elek kok ngene kadang omongane cok bener, raketan ngomong ping 10, salah ping 15. Pak yo wis temenan janji Pak. Sing penting aja mondok. Wis, saiki sira adus. Gue tak ceki nang guru les men sesuk semester loro munggah lulus bijine apik wong sira wis arah SMP cepet jangan atus kono wis pokoke njaluk ngapura Pak nek jam bolos wis larak balik wis ratulan tek wae kabeh tek payah.